Kudu menyang endi anggurku ngarep iki. Coba aku tak ono ing pategalan kono. Sapa ngerti nang kono seketelemu. Yang miturut dawuhe Kanjeng Ibu lan Begawan Mustika Maya, aku kudu ngabdi dadi prajurit ana ing Majapahit kene lan manggi Paman Patilu Gender. Nanging tak rewangi ado-ado saka padukuhan Palombo nganti tekan kene, jebule keloro-loro kang tak tampa. Klambi karo pengagemku dijaluk marang layang seto lan layang kumiter, banjur dijoli. Klambi lan pengagem sing kaya ngene ora patut. Malah aku kerep disiksa ora diwenehi mangan. Apa menayan aku ndelok Paman Sabda Palonan Pamanaya Kengkong melu keloro-loro mergo ngetutke aku. Nanging aku kudu kuat. Iya, aku kudu kuat. Kaya dawuh Rama Mahudara engkang mrepeki nalika aku kataka. Iya, sepiro gedene sangsara yen tinapa amung dadi coba. Lho, sapa kae? Kok kaya anak pawongan patung kalumahku. Sangsaya caket. Sapa kae? Apa ya arep melu nyiksa aku ngati kaya ngene tatuku? Sapa kowe? Sinten panjenengan? Kok dehem? Panjenengan sinten Nisana? Kok rawuh wonten papan mriki? Sinten panjenengan? Nisana, tepungke ya. Aku Anjasmara putrine Patilu Gender. Sedulure Raden Layang Seta Layang Kumitir. Sing nyengkiling karo sliramu Kisana. Banjur sapa asmamu Kisana? Kula Damarwulan saking padukuhan Palombo, Gusti Putri. Oh, panjenengan putrane Kanjeng Patilu Gender. Yen mekaten ampun nyaket-nyaket papan mriki lho. Menika kandang daran panggonane reget. Panjenengan kundur kemawon. Monggo kundur kemawon Gusti Putri. Kakang Damarwulan, lak rapopo to yen aku nimbali Kakang marang sliramu? Monggo sak kersa panjenengan Gusti. Ora usah basa to Kakang, ngendika biasa wae. Aku duwe panggarita menawa Kakang iki ora kawula alit sak lumrahe lho Kakang. Katitik sangka sunare pasuryanmu sing cumlorot lan pangargamu sing pekdiksa. Nanging Gusti, mangke yen panjenengan kadenangan rawuh ing papan mriki kula mesti bakal digebuki malih kalian Gusti Layang Seta saha Layang Kumitir. Gusti Putri, wah jan cemengkling estu kadang panjenengan iku kerenge amit-amit. Ora Kakang, ora usah kuatir. Kakang Setya lan Kumitir ora bakal pirsa kok. Saiki wonge ora ana ning kepatihan lho Kakang. Banjur apa di ajeng Anjasmara rawuh ing papan kene? Kakang, iki aku nggawa daharan Kakang kagem panjenengan. Amarga wis sawetara aku nyawang sangka kadohan menawa Kakang durung dahar, Kakang Setya lan Kumitir ora ngeparengaken lan ora maringi dahar. Pancen kebangetan tenan lho Kakang, kadang kula menika iki yo ndang didahar Kakang. Apa diaja ora wedi yen bakal nampa duka marang kadangmu lan ramamu? Mengko bakal duka diajeng. Ora Kakang, wis tondang ndang didahar Kakang. Kakang koyone isih kelaran to banget to ya. Dikepuki nganti kaya ngono tatune. Aku iki mau uga nggawa tamba, mengko sak bubare dahar tak tambani tatumu kuwi Kakang. Diajeng sliramu ora trima Sulistya ing warna.
Nanging uga Sulistya bebudenmu. Matur sembah nuwun ya Diajeng. Kakang iki wis kewajibane menungsa kudu tetulung marang sepadha Kakang. Padha lan tamu tatu kuwi kadangku sing njalari, dadi ya kewajibanku ngobati Kakang kanggo nebus tumindake kadangku layang seta layangku mitir Kakang. Bejo banget lho. Priya sing tembe mburine bakal garwa sliramu Diajeng. Bejo banget menika. Durung ana Kakang. Durung ana priya sing caket karo aku lho Kakang. Apa tenan ngendikamu kuwi Diajeng? Bener Kakang. Saktenane nalika aku nyawang panjenengan sepinanan lan regol kepatihan menika diuculi pangagemu. Nganti digepuki kadangku aku wis duwe rasa trenyuh, rasa malu, nelongso, rasa embuh. Kuwi apa jenenge sing mesti pasuryanmu Kakang? Tansah katon ae renawane lho Kakang. Diajeng yang mengkono padha karo apa Kakang. Rena wengi tansah kemutan sliramu coba demek dadaku iki Diajeng. Tapi teng mriki Diajeng nggih. Ati iki rasane deg-degan ora karuan. Apa iki sing jeneng katresnan sejati Diajeng? Nyumanggaaken Kakang. Mbok bilih nggih ngaten lho Kakang. Nanging apa yo kelakon katresnan awake dhewe iki bisa nyawiji Diajeng. Atase aku mung pekatik lan sliramu putri patih. Napa bisa kaleksanan? Kula percados Kakang bakal wonten margi supados awakipun piyambak saged ngawiji Kakang. Iya Diajeng, yen ngono ayu padha dedonga marang Gusti ingkang kagungan sumbering sih katresna. Muga bisa kasembatan gegayuhan awake dhewe. Aku lan sliramu iso nyawiji saklawase Diajeng. Inggih Kakang, yen mekaten sakmenika kula tak nyuwun pamit saderenge Kakang layang seta lan kumitir saha Rama pirsa kula niraraken kaputren Kakang. Ya wis Diajeng, sing hati-hati wong ayu. Inggih Kakang, panjenengan ugi ingkang hati-hati, ampun nganti digepuki malih nggih Kakang. Sampun Kakang, kula nyuwun tambahan pangestu Kakang. Diajeng, saiki awake dhewe wis iso sesandingan bangun sihing beban suci Diajeng. Inggih Kakang Damarulan, remen sanget manah kula manging Kakang, napa leres warta ingkang kula tampi. Panjenengan diutus Gusti Ratu Kencana Wungu ngluruh wonten Blambangan kapurih nyuwanaken mustikaning Minak Jingga Kakang. Amargi Ratu Kencana Wungu nyumpekaken menawi ingkang saged merjaya Urubisma boten sanes kejawi panjenengan Kakang. Pancen bener Diajeng, mulane kuwi aku lan sliramu didhapake ramamu. Lajeng menawi panjenengan saged kasil ing damel mangkanipun badhe dhaup kalih Gusti Ratu. Yen miturut sing tak tampa ya kaya mangkono. Apa sliramu kawratan Diajeng? Nggih mestinipun boten wonten pawestri ingkang purun dimaruta Kakang. Diajeng wonten ati iki amung sliramu penggalih iki amung kanggo sliramu. Tak suwun Diajeng mangerteni yen iki jejibahan negara mbahmi Urubisma sing balela Diajeng. Adikane yen sampun kagungan sing enggal terus supe kalih agarwa lami ngaten. Nggih to? Panjenengan pirsa sinten Urubisma sampun kathah senopati Majapahit ingkang pecah ing astane kula mboten sarujuk Kakang. Mula kuwi tak suwun sliramu aja nggondheli lakuku. Sliramu kudu iso mangerteni iki Diajeng. Menawi panjenengan tetep bidal kula nderek Kakang Damarulan. Ora bisa Diajeng yen kaya mangkono. Pokoke kula tetep nderek jenengan. Ya wis saiki sare wae Diajeng. Monggo Kakang kula derekaken Kakang. Kepeksa tak tilap sliramu Diajeng. Wis Diajeng, Kakang budal kaya jejeban Diajeng.